Tekamon tak tunggu ning terminal Gayatri. Tolong agung biyen kuwi sing dadi saksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji. Nganti soprene koe durung bali, kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya-kaya ora bisa medhotke tresna. Yen tresnamu isih tak simpen ning jero dada, muga kowe tetep setia. Dek kowe ana ngendi? Dek aku goleki. Dek aku ngenteni. Dek kowe ana ngendi? Jare lunga ora suwe, nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali janjimu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan biyen kowe ngucapne tak tresnan? Pamit lunga golek pangan barang mulai wis tresnan. Tunggu ning terminal Gayatri, Terminal Bogorasi. tolong aku biyen kowe sing dadi saksi. Yen tresnamu lan tresnaku iso nyawiji. Durung bali, kowe lunga tak gandeng tanganku sing kiwa, kaya-kaya ora bisa medhaki tresna. Yen tresnamu isih tak simpen ning jero dada. Dek kowe ana ngendi? Dek aku ngenteni. Dek kowe ana ngendi? Dek aku goleki. Jare lunga ora suwe, nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali janjimu ning terminal Gayatri? Apa wis ra kelingan biyen kowe ngucapke katresnan? Pamit lunga golek pangan barang mulai wis kanggo katresnan.